Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama. Fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun. Fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walaqad arsalna lan temen-temen ngutus ingsun to nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh. Ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh. Wa umruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apane sanatan apane taune au aktsaru to luwih akeh. Falabitha mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam kaumihi manggon alfasanatin ing 1000 tahun illa khamsina kecuali 50 apane aman taune. Di beliau ngiyai dakwah dadi nabi niku pinten 950 tahun. Nah, umure niku sekitar 1500. Dadi niku umur dakwahe pinten? 950. Niku mau duwe umat 80. Sampean kiai RTW di umat 100. Mun maju niku napa? Mun maju. Fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Jadi umat Nabi Nuh namung pinten? 80. 80 orang masa dakwah 950 tahun. Sampeyan ngiyai sak RT mun pinten sani? 100 wong ya. Pun hebat. Yad'uhum ajak-ajak sapa Nabi Nuh hum ing kaum hum ing kaum ila tauhidillah maring nauhidna ning Allah. Fakadzabu mongko nggorono sapa kaum ing Nabi Nuh. Fa akhadha mongko ngalap ing kaum apa atufanu angin tofan. Mane almau tegese banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi. Tofa maknane mubeng kang liputi apa maul kasir bihim ing kaum. Wa alahum lan dhuwuri apa banyu hum ing kaum Nabi Nuh. Dadi dhuwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Akhirnya tenggelam kabeh. Faghuriqu mongko ditenggelamno to faghoroqu mongko tenggelam sapa kaum. Wahum halate kaum iku zalimuna iku zalim kabeh. Manane musyrikuna tegese nglakoni syirik kabeh. Fa anjaynahu mongko nyelametno ingsun hu ing Nabi Nuh ainu khantise ing Nuh wa ashabas safinati lan pira-pira wong sing numpak perahu. Ai ladina sing wong akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fiha ing dalam safinah. Ai ladina tegese wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh ma'hu sertane Nuh fiha ing dalam safinah. Lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak selamet. Wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah nggih ing kilah kisah safinah. Ayatan ing ayat. Cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat. Ibratan tegese dadi teladan lil alamin kedhe wong sak donya. Eliman kese wong ba'dahum kang sause periodene Nuh lan wa qaumi minanasi saing manusa. In asaw nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum. Wa asalan urip sapa Nuh Nabi Nuh ba'da tufani sause kejadian prahara tufan sitina ing swidak apane sanatan au aksara tawe akeh. Hatta kasura sehingga akeh sapa annasu manusa. Dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge zuriyah Nabi Nuh. Dados kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut zurriyataman hamalna napa? Manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Sis, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Maknanya orang rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngeten nggih. Nabi Adam niku nggih nak zaman kula jenengan cilik ya dihitung nabi mbek rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi niku Nabi sinten Nuh, Nabi sinten. Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing nderek praune Nabi sinten. Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten Nuh. Makanya kita diistilahkan dzurriyyataman hamalna ma'anu. Kita-kita ini dzurriyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten. Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum Anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Termasuk ayat adalah kita-kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki, ing dalam perahu, al masyhun, sing di kebak. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik, istilahnya Pangeran nggih, mereka itu ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyina, satu si wasiddiqina, satu terus di antara sing dihitung Pangeran niku kita-kita ini. Kalau orang baik niku min dzurriyyati napa Nuh, napa min dzurriyyati napa Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku zuriyah iku jelas ndek bapak. Di umume wong normal iku ndek bapak. Ya bapak iku umume ya duwe mbah, mbah ya duwe napa? Buyut. Aja sampai wong iku duwe ibu tapi gak duwe bapak. Jadi ibuke sitok, bapake pirang-pirang, niku bingungno naib, ya bingungno napa? Kiai. Kalau nganti saat niki itu gak bosen-bosennya ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno, kakean mikir hukum. Niki kula elingno. Dados ngeten nggih, dalam mazhab Syafi'i, mazhab-mazhab. Nak ana wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah. Perkarane beto napa? Janin. Sehingga iddah tiyang hamil iku nak nglahirno. Niku maknane iku hamil sing lewat nikahin sahihin, lewat nikah sing napa? Sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah, niku rata-rata kiai ya do dikawekno, nek ana sing gelem ngawin nggih dikawekno. Mergo nak di luar nikah mboten enten napa? Iddah. Paham ya? Mboten enten napa? Iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa? Sahih. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah. Cowoknya tanggung jawab. Terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebonya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok nak anaknya putri baligh kok rabi, sing rabeno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi nak anak kedua kok wedok kayak ini, gue soleh dinikahno bapake, mergo anak sah. Paham ya? Niku cara mazhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, meh sak dunia niku anut mazhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat, gitu. Kadang ikhtiyat itu mari goblok. Ikhtiyat tuh, ojo nikahno, Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya, nak kok terus ra zina meneh, nak zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuan wong ngono-ngono iku kan ra tau ora. Terus pokoknya nak kepengen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi, orang ya kecelakaan seperti itu, pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu. Terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah ya, dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar, ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau balik balik, qad kharaja min sifahin ila nikahin, baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina, sekarang punya tradisi nikah. Iku sangka goncengno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah, saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah wadh'ul hamli, karena iddah wadh'ul hamli itu untuk nikah yang sah. Jadi kok jumbuh, maksudnya salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya, wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadha'na hamlahun. Tapi kalau nikah apa hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan. Wong-wong usile nek urusan sitok. Kono sing takon. Iku, Gus, sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo? Saya ono sing takon. Lha iku anak menunggu kalau takok kok tenanan. Ya pokoke nak kawin yo sah, sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab. Nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kayak nak iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ini, ono gosip saya iku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin, lahirnya bar 7 wulan. Kan ono kemungkinan aneh Ruhin. Piye-piye aqallul hamli iku pinten, 6 bulan. Berarti cek kena di husnudzoni, cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 wulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Oh, iku soalnya bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ya ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon iku ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyhurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasab iso diintisabno ning. Ya, pokoknya ning sing nikah, mbok bapake sapa, pokoke isek kena dihusnudzoni. Tapi nak aqalla min sittati asyhurin, lebih sedikit dari pinten? 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah, tapi ono sing takok, nak nyakang, Gus, 5 wulan 24 dino. Wah, takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek iso husnudzon ya milih. Husnudzon, husnudzon ora bayar wae. Lho, nuduh zina iku qadzaf, lho qadzaf dihukum to ora? Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi Pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong iku kabeh iku diparingi napa? Tebak-tebakan. Ya tebak-tebakan iku. Ya ora iso tebak-tebak. Sampeyan tak bedheki saiki, wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Ayo mesti salat katokan cekak, sah ta ora? Mesti muni rasah, Mustafa senengane muni rasah. Aku seneng kelakuane Mustafa. Aku kan mesti muni sah. Wong salat katokan cekak, sing ora ngrawang lho, sing jin lho, katokan cekak wong bal-balan ya. Cara kowe salah ta ora? Enggak salah, apa ya dengaran kok dari orang salah. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hambal, orang sholat itu ya kudu nutupi aurat, aurat itu pokoknya sarungan biasa, celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat-aurat tenan. Iku ya mau wong katokan cekak iku nutupi aurat. Wong lanang maksudnya kan gue coba yang nong wedok, seneng bayang nong wedok. Karena Kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Iku waktu gale ana bahasa ngeten. Iki Giwangan nggih ke terminal. Sing diarani apa, sing jembatan yang terkenal itu? Tempel ya. Sing diarani Tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan ku tempel kabeh apa mau pas tempel? Lho, semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendi ngendikan baina, baina iku antarane. Ora kok udel sampai dengkul, nah ngono gampang. Nah, umpama Nabi ngendikan udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi emang Syafi'i ikhtiyat sanggup bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh. Lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya sholat kan seprapat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule itu termasuk. Lah wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiyat, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya wong. Tapi ke darani pupu itu mesti aurat. Nak ke darani pupu mesti aurat, nak ono kiai roan, santri roan katokan koyo bal-balan ke darani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal bi'ri, lungguh ning gone napa? Sumur, wa kasyafa an fakhidaihi, Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh. Gitu. Lha iku perdebatan antar ulama, kira usah melok-melok. Paham nggih? Ya wis, pokoke ora usah melok-melok. Mulane wong ra paham kadang luwih apik, mergo dadi ra melok-melok. Baru kaya ra paham iku terus ora melok-melok. Mulane kula niku bolak-balik tang ngerti tiyang, Gus, tiyang-tiyang desa rokoke sukun kretek, Gudang Garam kretek. Niku rata-rata niku kenek saronge terus dilemok sithik, ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau entuk salam templek, ora tau ana sing nyucuk, sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering entuk salam templek kok sarongnya bolong. Jadi Islam sing ora tau diuntungno sanggep ae muni napa? Sah. Wong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretek no. Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa, iku urusane Pangeran, gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in mengendikan, jika ada talfiq fil madhab, mencampur adukkan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hambal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat kathokan cekak langsung gak sah. Kulo nu yakin, kulo kathokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misalnya wis berusaha nutupi aurat, jebule tetep kecolongan. Wow, bekas rokok. Wow. Rokok lho, ya ampun suwek kena carang kambanan nggih. Rokok misalnya, rokok. Niku kan ya itu tadi, kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai apa? Dengkul sampai apa? Surah nih sampai udel nih, pusar apa? Pusar ya, Firroh. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antara aneh. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saya ini wong Islam gak sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai, wong soleh ya akeh. Terus mbok arani haram, mak fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasik. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik kabeh. Ya malah repot. Mas menengah ngerti takoki ngono, wong desa ta ora tau salam tempel ora, mboten ke wong desa sah. Salam tempel bangkune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa, perdebatan menyangkut aurat itu apa? Panjang. Karena maknanya aurat itu kan sangka kata arun, arun itu celo. Barang nak ketok itu celo, ora pantes. Ono kiai alim zuhud, ketok dadane ora pantes. Misalnya kiai imam masjid terus katok nganggo celana seprapat, udele ketutupan, dengkule ketutupan, terus nyapu ngarep omah, pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok, mau ketok dadane. Gak, sampean jawab, camah ta ora camah? Camah. Nak ruhin? Gak camah. Ini kan ukurannya gak jelas kan? Paham ya? Ono sing nutupi aurat, misalnya ruhin nyapu roan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul, tapi dienggo gawe boto atau dienggo parkiran. Masih aku tukang parkir, sunah Rasul tetep jubah. Mereka ya wong kudu mikir. Ya iku mau, mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu, nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurannya ora jelas, pokoknya ngono. Ya pokoknya ngono. Mulane cara kula sakniki setengah-tengah mawon nggih, nak wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok, nak dekne eling ya kon dandani. Tapi nak ra eling wis kadung ya anggap sah. Tapi mek kandhani ampun baleni, Mbah. Jadi kandhani sah, tapi kandhani ampun napa? Baleni. Karena tadi ijtihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat, niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan, kubul dubur, ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu, kira-kira ekstrim di, ekstrim sing mepet dhuwur apa mepet ngisor? Ekstrim sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno, wong mesti itu. Nah, ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar, tadalla alal bi'ri, tentu maknanya ya mau ketok sithik sing mepet dengkul. Itu pun fi ba'dil ahyan, sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya, tapi piye-piye itu jadi sumber hukum, asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kowe dadi manusa, penting sitok cara kula, penting ora usah sok suci. Wis niku mawon kuncine, aja sok suci. Piye Ahmad bin Hanbal ya wong alim allamah. Ini pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena sholat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wani ta ora? Kan ya ora wani. Kok sowan Pangeran wani katokan? Itu kan melanggar nopo? Etik. Jadi ra usah disahno, tapi dianggap melanggar nopo? Etik. Itu cara ijtihad ulama. Jadi ono sing senengane ngomong sah tidak sah, ono sing ngomong melanggar etik dan enggak. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh ono tenan fatwa kulon. Ibnu Umar nanti ditakoi. Tabiin itu sudah modern, jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi, tabiin itu sudah mengenal istilah fuqaha, sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'i tabiin tabi'i tabiin. Ibnu Umar ditanya, هل كان الوتر سنة أم واجبة. Witir itu wajib atau sunat? Jadi Ibnu Umar, قد فعلها رسول الله وفعلها أصحابه. Salat al-witri iku dilakoni Nabi ya dilakoni para sahabat. Kula nu tangklet, niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran, ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib, ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar ya tetap Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah, nggih wajib napa mboten? Pokoknya Nabi nglakoni, sahabat. Wes, bareng wong iku mirip, Ibnu Umar ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane nopo? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat, dijamin ora nglakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa. Mulane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, nggeris mondok terus ora sregep. Mergo wis ngerti iku sunat. Kadang-kadang malah getun, getun aku nglakoni terus, jebule sunat. Jadi wong yo uteke yo selek, mulai dhisik yo selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah, saiki para peninggal sunat rata-rata wong iso ngaji ta ora? Kulo nu termasuk korban niku, gara-gara kulo ngalim ora pati salat qobliyah ba'diyah, mergo ngerti nak. Mulane wong yo ana korban bareng, dadi ya semono. Mulane mau jawab Ibnu Umar, pokoke witir iku salat al witri فعلها رسول الله وفعلها أصحاب. Lah, nggih sunat apa mboten? فعلها رسول الله وفعلها. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ono mepet sunat atau mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nah, iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Berarti nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah, mulane masyhur ning karangane murid-murid Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nate beliau dijak cocokan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Sayyid Muhammad, wong Islam sing fasik kuwi akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Mergo rata-rata rokok. Jadi kadang-kadang ulama mau muni haram karena fasik liyane wis akeh, malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi ku nak ana wong mangan bawang, niku ora oleh mara masjid. من أكل ثوما فلا يقربن مسجدنا. Wong sing bar mangan bawang mentah kok mara masjid, mbek Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat, malaikat tuh nak bau ra enak iku ora seneng. Termasuk rokok kan. Dadi wong bar rokok ora oleh mara masjid. Lah kan yang fasik beneran, ora kepengin malah dilarang. Malah repot to nek mafhum. Aman saya kita bedheki. Oh, itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku, tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok dikei abab sing. Nah, itu kan. Terus kemudian ulama ijtihad seperti itu, ya pokoknya seperti itu. Hukum wae isu wae ngono iku ora kena diterangno. Nabi nu nate qiyamul lail hari pertama sampai keempat, bareng makmum kathah gak qiyamul lail. Kata beliau, kalau saya qiyamul lail saya imami, nanti dikira wajib. Nah, dikira wajib, kowe ora kuat. Nah, ora kuat dadi dosa. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus wong itu kudu minimal sampean niru kula lah. Kadang-kadang ono kiai ekstrem, aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak. Lanang wedok kumpul mari haram. Terus sing di bojo elek mari ngenes. Macam-macam lah. Wah, acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan tuh. Sampai konco kula niku paling ra seneng silaturahim. Tak takoki kenapa ora seneng nekani resepsi? Lha iya lho, Gus, Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula ku masyaallah. Itu ajang keharaman, Gus. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin, kecewa di bojo elek. Lho, ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa lho. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye, Gus? Pokoke sing pantes dijak buah, maksudnya dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ono resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak delok bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen yo haram kan padha ae. Ngono mbok mafhum. Oh, ora nemen ora apa-apa. Utek elek jenenge. Tapi ono sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kowe meneng ae wae. Tapi nak nang kitab Bajuri jelas silaturahim walimatul urus itu wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku dari kitab Bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nak ono resepsi udah teko. Ya muni haram, nak takok ya teko. Takok, "Mbah, lah haram kok teko?" Ya teko ya teko, cung haram ya haram. Jadi ya teko, haram ya haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Ya itu memang ulama. Kayak kalau jagungan mbek Ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe golek jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Ya tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan dekne nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo ono. Ya udah seperti itu. Makanya gitu, cara kula dadi kiai niku kudu tenanan. Ini kula cerita gitu, ben sampean untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita kitab yang terakhir di karang beliau jenis kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau tidak ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kalau bolak-balik nyontohno, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok merongos elek. Kumpul wong ayu syahwat. Ngenyek yo haram, syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek wong kok mlarate ngono nyepelekno. Kumpul wong sugih kowe tomak arep-arep dikek dhuwit. Haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiyat kan terus kancanan wong elek-elek tok, rumangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa padha mesti ngenyek. Lah misalnya ngene, kula ora ngrasani, Gus. Kula ki nate bantah-bantahan. Lha kok gelem kancanan saya elek. Ora kancanan saya elek kan gak sahabat, Gus. Nek wong ayu kan sahabat. Lah kowe darani elek iku wonge ora trimo. Iku yo ngenyek. Mergo dekne ngomong ngene, elek Gus, ora ngarah wong sahabat. Lho, nganti wong wedok diarani gak mungkin sahabat iku tersinggung to ora? Gak, wong wedok di statusno wong liya ora bakal napa? Sahabat itu tersinggung to ora kira-kira? Kulo mboten darani elek, Gus. Lah kowe kok wani ngancani? Mergo ora ayu, Gus. Nak ra ayu kan aku gak sahabat, gak sahabat kan dosa. Kira-kira wedok mbok arani ra nyahwati tersinggung to? Enggak jawab kowe. Lha iku yo dosa, ngenyek wong dosa ta hak. Angel ning donya ku ya angel. Nah, makanya ketika Imam Ghazali, ini kisah nyata, ada ulama ulama Libanon, Lubnan kalau bahasa Arab darah Libanon nopo Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Cara wong biduan ngeten teng Wonokromo ning biduan wis bid'ah terus dekne munggah. Bukan Gunung Kidul, gunung iki pokoknya munggah gunung. Dekne itu saking kepingin menjauh dari haram karena tiap jagungan itu mesti ngerasani wong, mesti ada. Padahal di sini orang dangdutan dereng enten. Terus akhirnya dekne mangan suket, di suket tenan, suket, terus ngombene ya saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai, mungkin sudah dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah Rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama. Sing do ngipi ketemu Nabi dielingno, kowe ku ninggal umat Nabi dipimpin wong bid'ah. Mulane kula suwun kanca-kanca teng mriki, kowe kudu yakin aku iku soleh. Setidaknya kepengen soleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengen mulang, kok mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang soleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani oleh ulama sing lebih senior. يا أكلة الحشيش, kalau si apal ta'bire. تركتم أمة محمد بين أيدي المبتدعة. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah. Saiki tak bedheki saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak soleh. Jadi ini uzlah ini haram apa malah halal? Haram karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Mulane kabeh wong alim seneng mulang. Pamer-pamer sithik nak kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Misale alim. Lah nek kowe ora pamer ora krana ikhlas, sampai pamer opo? Wong mulang yo angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Dia ada nopo? Perhitungan. Mulane paling angel ngukumi barang mutasyabihat. Mulane ki jogeman misalnya no kiai kok gerakan pecinta rondo, kowe aja gede. Misalnya ono kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan atau demenan. Engko nak ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo dienggo apelan wong fasik. Engko sing apel ruhin, kiai kok apel. Ayo repot, apele ruhin paling gak dakwahi. Dakwahi wong rondo suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksudnya ben dekne nyimpul. Ya sembuh kono lah. Tapi ki aja men delok sisi nak iku dosa. Engko-engko nak diwapeli wong fasik malah panjang. Ya iku penting. Mulane kadang-kadang Pangeran ngangkat wali-wali sing cara zahir kancanan wong fasik-fasik iki ora usah kaget. Mulane kula niku syukur be Pangeran teng Indonesia wong alim nggih kuwata. Wong alim syariat nggih kuwata, wong alim sing rada jadab ngumpuli wong bulet-bulet nggih napa? Kathah. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Golek wong alim piye wae lengkap. Sing alim mulang pondok kowe kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet kowe kuwata, sing zigzag kowe kuwata. Jos kayak Indonesia iki jos. Mun sing kepleset yo muga-muga ora kathah pokoke. Karena tadi ketika umat ini dipimpin orang tidak jelas, ini kita juga repot. Mulane تركتم أمة محمد بين أيدي المبتدعة. Jadi misalnya ono kiai kok penggaweane ning Beringharjo, ning Malioboro, yo keben. Ben ono wong soleh ning kono, dadi malaikat tuh didelok kok ono sing wiridan. Ora kok kabeh kudu dolanan. Tapi ning kono kan katut wong fasik. Wong soleh dilindungi Pangeran, terus ngono wae kok angel temen. Pernah Abu Darda itu tiange khusyuk. Tukaran mbek Muawiyah. Muawiyah niku tiyang gubernur Syam. Zaman itu belum presiden, gubernur. Abi Darda nopo Abi Darda. Saking mangkele mbek Muawiyah karena debat menyangkut riba. Debatnya perkara riba. Muawiyah itu ada bentuk riba yang dia karena mungkin beda pendapat nggak dikategorikan riba. Sama harus taruh detailnya. Kata siapa? Abu Darda tadi itu kategori riba. Tapi bukan riba yang rentenir enggak. Kali itu musmaleh haram kalau yang rentenir. Yang nyerempet kayak iya kayak tidak. Akhirnya si Abu Darda sumpah, "Saya tidak akan menempati bumi yang ada pemimpin seburuk Anda." Jika dia keluar dari Syam. Keluar dari Syam lapor Sayyidina Umar, "Ya Umar, saya tidak mau hidup bersama dia karena dia pemimpin dolim. Saya tidak mau dipimpin orang yang dolim. Juga nggak mau di wilayah tertentu yang pemimpinnya." Tapi apa jawab Sayyidina Umar? Jare Sayyidina Umar, "Kamu itu salah. Justru daerah dolim kudu ana wong sing koyok kowe. Ben ora seragam kabeh dolim, ayo balik." Paham ya? Paham ya? Jadi tidak apa-apa, misalnya adalah daerah tertentu fasek, daerah tertentu terkenal banyak macam-macam, itu dia buka musola nih. Gak apa-apa sing jamaah wong rodok penggemar wis ora masalah. Ya sabar-sabaran kowe sing katut apa kono. Jadi tiap dino tuh ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala. Ya uji nyali napa? Uji napa? Karena logika fikih yang terbangun adalah jika nahi mungkar itu wajib. Saya ulang lagi, nahi mungkar adalah wajib. Kowe kenal lonte ora gelem, kenal maling ora gelem, kenal wong sing LP ora gelem. Oleh nahi mungkar iku kapan, wong kenal wae ora? Narbiyah umat Nabi wajib, kenal ora gelem, oleh kapan oleh bina umat Nabi? Oke, dari segi itu wajib bina, wajib kenal, karena itu proses membina. Tapi ada logika, bagaimanapun itu mazalah, mazalah nggone kepleset. Saiki hati-hati ku oleh ta ora? Ya oleh, wong kok bertaruh, wong kok. Ya nak lontene wis tuwa elek, nak wayu menarik. Bojomu ning omah elek. Ya nak kowe sing katut, nak kono sing katut ora apa-apa, kowe sing katut. Itu juga boleh karena orang boleh hati-hati. Nah, itu yang paling angel dalam bab fikih, karena bina umat ya wajib, jogo iman, jogo selamat itu wajib. Lah terus pase piye, Gus? Ya ora ono pase, pokoke ngono. Kok pas-pasan, ya ora usah ngono, pokoke ngono. Ya itu ila yaumil kiamah, itu menjadi pertanyaan ila yaumil kiamah. Itu mesti antara kita tetap baina aidil mubtadi'ah, kita kumpul orang banyak sing macam-macam. Karena kalau kita tidak ada di situ malah dunia rusak. Antara ya sedikit menghindar karena kalau kumpul rawan katut. Ya itu ila yaumil kiamah pertimbangan kita sampai seperti itu. Dan itu tidak masalah karena mesti dunia itu wabainahuma, ada yang kayak iya, kayak tidak. Itu tadi misalnya kancanan rondo, ayu. Antara niki bina ben dadi wong solihah, antara niki katut. Ya nak katut gelem mbok wae ora apa-apa, tapi nak terus bulet. Kowe mbok ngebaro total ya dosa, nak sing dekati wong fasik terus saya ikut dadi aset bandar narkoba. Terus cah itu iku alasane nak takoki Pangeran, "Lah kowe dadi pengedar narkoba, Nduk." Lah agar kiai nggih ngedohi kula, sing mareki bandar narkoba. Nggih Gusti, kiai-kiai ini salahno. Ora lara kene to. Terus ki piye jawab, Gus? Wah, ngerti ngono tak kancani. Ayo ora iso ngono. Wis kliwat ning akhirat, wis bar. Lah itu makanya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun, mesti wa bainahuma umurun musytabihat. Bainahuma yo mau kaya iya penting ngancani nggo bina, ya kaya iya wajib ngeduwi ben selamat. Ya semono ila yaumil kiamah seperti itu. Ya wis, makanya Allah damel wali ya macam-macam. Ono sing ngamen kancanan wong fasik wae ben ya nak menawa ono tobaté. Ono sing wong ngindari wong fasik kuwatir katut. Niku masyhur itu, ono wali resmi biasa mulang ning pondok, biasa pengajian. Ya mau kula nate cerita teng mriki. Kula nggih ngeten iki diceritani kiai-kiai. Hasil singkat cerita niku ono kiai sitoke sing tukang kancanan wong mabuk-mabuk ning warung-warung. Terus kiai sing mau napa? Sing resmi mau ngipi ketemu Pangeran, "Gusti, sing ngancani kula teng swarga niku sinten?" Dijawab, "Kiaiku ya." Bareng diparani ning kampung iku, kiaiku pas ning warung, warung itu terkenal jual bir, jual macam-macam. Sampai dia balik kanan, gak mungkin kancaku di swarga kok kiai potongane ngono. Pas balik kanan diceluk. "Ya Aba Yazid, betul saya teman Anda di surga." Tanpa omong-omongan. Wah, jebule wong iki tenang. Terus, "Kenapa Anda berteman orang-orang fasik?" "Aku ora tau ngombe bir atau ngombe narkoba. Aku ngombe banyu putih. Mau awakku tok. Sing separuh wis tak tobatno saiki ning masjid. Saiki separuh tugasnya kowe nobatno." Wah, bingung. Kiai resmi kon nobatno. Tapi tadi yang wali resmi tadi ya wali tenan. "Ya Allah, jika saya wali Engkau, maka siapapun yang melihat wajah saya langsung kepengen tobat." Ya wes, saiki anak buahmu kon delok raiku. Engko ora tobat. Delok raine tok langsung tobat. Iku keramat ketemu nopo? Keramat. Nak ngono ya sumput. Ya itu tadi, karena kita apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, saya ulang lagi ya, apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, tetap kita menyisakan satu hukum fikih, nahi mungkar itu wajib. Lah, nahi mungkar dimulai dari kenal. Iso ngandani ku nak kenal. Ora kenal kok iso. Nak bapak nggih guyonan ngeten. Kiai sing ngene iku hak iku kaya santri utawa siswa. Ada satu kelas siswanya itu 20. Sing gak teko dua, berarti sing teko pinten? 18. Sing ora hadir dua. Biasanya guru kan ngamuk. Gak ngregani wong, tak rewangi mulang tenanan jebule ora teko. Gak ngregani wong, tak rewangi meninggal pekerjaan jebule ora teko. Kan aneh. Sing 18 ini kan orang hadir, malah sing diamuk. Mana jare bapak, muridnya kudu protes, "Pak, sing melanggar iku mboten enten teng mriki. Nak ngamuk ngentosi tiange. Sing teng mriki iku sing teko sekolah." Paham ya? Padha, saiki sing tukang maling, tukang zina ku ning dalan-dalan. Ana kiai muangkel fenomena banyak perzinahan, ngamuk ning nggon ngaji. Zaman akhir akeh wong zina, akeh wong maling. Mbah, sing teng mriki mboten enten. Nak ngandani nggih sing terkait. Paham sih kalau maksud logikanya? Tapi aja jerok-jerokno, pokoke iki cerita. Cerita ilmu aja dadi fitnah. Seneng aku seneng fitnah. Pokoke ilmu ora usah dadi fitnah. Pokoke ya mau kowe jogo selamat tem ya wajib. Lah, kowe rawan ra selamat, maka wajib menjauhi. Tapi nak ana wong yakin selamat mareki, ki aja suudon. Piye-piye ana potensi proses tarbiyatul ummah, membina nopo. Ya wis ngono wae. Lah, pasti piye, ora ana pasti, pokoke ngono. Ya ngono, ya ora ana pasti, pokoke ngono. Mulane kata cerita teng Indonesia itu ngoten niku, ana wali kados Sunan Ampel, ya ana wali kados Sunan Kalijaga. Semanjane wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Ya kan masyhur itu. Kalijaga saking kene dakwah teng daerah Pajang, di daerah mriki lah, mulai Pajang daerah mriki. Di Sragen nopo dugi mriki-mriki. Sampai gawe wayang tengul, wayang wong. Sunan Giri gak terima, itu haram gawe patung. Wong nak gawe patung ku sok ben dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijaga ora pati tau ngaji, mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah mbek Sunan Kudus sing luwih alim, luwih senior. Ya sing ngene ae. Wayang itu dipeyokno wae, terus jadi wayang kulit. Perkarane nak wayang tengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa, wis penyet kabeh. Mulane kula nate sowan teng kiai, kiai niku kiai alim dikei hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bangu. Apik, wos apik tenan ukirane manuk bangu, tapi gulune iku prothok. Perkara ini pas teko langsung diketok mbek kiai. Pas gulune tok ya sithik nek diketok. Lah, takok itu kok diketok ya? Mergo ben ra urip. Mergo nak ra diketok kan, nak ra diketok kan asumsine kan kono ngekeki nyawa. Lah, nek keketok ini kan gak iso. Lah, ngetoke kok sithik, oh sithik wis mati, cung. Mergo nak dibuak kabeh ku kirane elek. Paham nggih? Nak dibuak kabeh yo dekne yo kepengin di lemari larang, dadi yo mau digraji ngangge graji besi lho sithik. Butuhe wis apa? Lah, kok sithik, Mbah? Wong sithik wis mati. Wah, curang ya. Ya kok wayang kulit itu es penyet. Penyet itu urip ta mati? Mati. Nak thengul lah ijek. Wayang wong niku lah ijek fisik. Jadi mulai dhisik ku ya so fikih ku ya diakali. Dadi ya mulane kula niku pinter ngakali fikih dhisik ya sono. Wali Songo ya wis saged ngrekayasa apa? Ngrekayasa apa? Fikih. Ya macam ngoten niku wong. Dadi wong kudu iso ngaji. Mulane kula suwun nggih sampean kudu ya pinter ngaji. Nggih, hukum niku macam-macam. Sing penting barang maksiat tetep maksiat ila yaumil kiamat. Cuma nek ana wong proses nobatno umat Kanjeng Nabi dengan berbagai metode, kowe kok aja kecangkeman. Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi, "Ya Rasulullah, sama mau Islam, tapi jenengan ojo ngelarang kula nyolong." Dari Nabi, sebenarnya sholat sing sregep. Bareng Nabi wong iku miri, ada sahabat yang protes, "Ya Rasulullah, kenapa engkau enggak tegas menyarang dia nyolong, melarang dia nyolong?" Jare Nabi dawuh سينهاه ما تقول. Engko angger sering sholat tak suwe-suwe gak nyolong dia. Ya karena orang itu bertahap, semua kebaikan itu bertahap. Tapi Nabi gak pernah mengatakan nyolong untuk halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh ya, mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ono wong Islam pamit Nabi mboten zakat, Nabi dia mental. Ya sementing kowe Islam. Ketika Nabi diprotes, "Kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat?" Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat sen. Jadi yang haram tetap haram إلى يوم القيامة. Cuma orang mendesak kowe kecangkeman munamuni haram. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim, semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat, dia omong-omongan. Ya omongan mbek kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiyang pundi. "Oh, kalau tiyang mriki ini santai." Omong-omongan. Oh, kabeh sahabat nyentak bar sholat, "Wih, sholat omongan rasa ini." Tapi Nabi itu pinter. Setelah sahabat ramai, "Itu ada apa ini ya Rasulullah, sholat kok omong-omongan?" Si Arabi tadi digandeng mbek Nabi. Nabi oleh ngendikan lucu, santai. يا عربي إن هذه الصلاة مناجاة. Ya sholat itu pancen ngomong-omongan, tapi ngomongnya mbek Pangeran ae. Ya ngomongnya mbek Pangeran ae. Mergo sholat ku munajah ma Allah. Ya ngomong-omongan tapi mbek Pangeran. Nak omongan mbek manusa ora usah. لا يصلح فيها كلام آدمي. Berhubung sholat itu ngomongin mbek Pangeran, ora pantes, ora layak digomongan mbek bani. Ini jare wong Arabi tadi. فوالله ما وجدت معلما أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فوالله ما غضبني ولا نهرني ولا انتهرني. Demi Allah, beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya ngendikan إن هذه الصلاة مناجاة لا يصلح فيها كلام آدمي. Jadi Nabi ya enak wae ngendikan. Iya, cuma nyen salat iki ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek Pangeran. Yo, jadi ora usah ngomong ambek manusa. Ora rasa. Baleni salat mboten Nabi ya. Mbok mati kok sodok kereng, padahal Nabi ini ngoten. Ora roh. Niku jenenge evolusi. Dadi Nabi ini bijak, kena umatnya wis rapati napa? Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang napa? Kerenge didhisikno. Jadi kita ini kudu terus belajar ya, napa terus napa. Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, "Kamu masih muda, harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh." Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat? Mulai dulu lama bilang hanya adat. هكذا وجدنا ذلك سلفا وخلفا. Pancen kita nak nyolati jenazah, normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Nggak bisa kamu katakan شرط الصحة, syarat sah. فإن الجنازة ليست بمنزلة الإمام. Karena jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Ayo kono aduh mentah kan. Saiki jenazah kok ngarep, alasane opo? Ora imam kok didokok ngarep. Berhubung ra imam kok mburi ora apa-apa, ora imam kok kudu kok ngarep. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi. Itu ada di kitab Mahali, sama cari nanti di kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, terus Mahali. Saya termasuk pengajar kitab Mahali. Jadi kan bantah aku ya iso mbok ukur ilmumu. Misalnya kene Takrib, aku wis ning Mahali. Iku ora urusan sombong, nek bantah ukur dhewe mau mergo Takrib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, Mahali. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar ngliwati mau. Bar ngliwati Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bar iku kowe golek aku. Nah, ayo Gus, bapak ya wis imbang. Debat gak apa-apa. Itu di kitab Mahali diterangkan. Ketika seperti itu, kita hanya mengatakan jenazah ya sudah di depan. Memang seperti dulu ya seperti itu, jenazah di depan. Tapi kamu jangan meyakini harus di depan karena فإن الجنازة ليست بمنزلة الإمام, jenazah itu tidak imam. Sekarang terbukti dalam konteks Arab Saudi. Dulu ketika saya kecil itu sering diceritani bapak, bapak saya yang haji. Kalau tiap maktubah itu ada jenazah yang dibawa ke depan untuk disolatkan di Masjid Haram. Paham ya? Jelas ya? Kita sepakatkan di sejarah seperti itu. Sampai ada tragedi, yaitu ada senjata senapan, senapan laras panjang dibungkus ala nopo jenazah, kemudian dibawa ke depan. Ketika pas disolati, para teroris ini menggunakan senjata itu untuk nembaki nopo jamaah. Itu peristiwa tahun pinten ya, tujuh berapa, 78 atau 82, pokoknya pernah itu terjadi. Pernah tahu dengar sama cerita itu? Terus sekarang di Arab Saudi, tiap maktubah ya, sing nate haji, nate umroh, tiap maktubah ada sholat jenazah enggak? Enggak, sama jawab saja. Ada kan? Sekarang tuh. Ada enggak? Ada. Jenazahnya di mana? Enggak di depan apa di belakang? Di belakang, tetap di kamar jenazah. Aku tuh eling eling Imam Nawawi, cek mandine Imam Nawawi. Tapi ning Indonesia kira usah ngono. Jenazah pe gaya pisan kok ngarepe, kok putus kok mburi. Wong Indonesia kan gak mendesak untuk. Jadi Moskow jadi mudin, ojo lakoni dosa gede. Maksudnya dalam konteks Indonesia ora usah. Tapi secara ilmu kowe ngerti nak jenazah ora imam. Mulane ra kudu kok ngarep. Paham ya? Bukti lagi sholat gaib. Jogja sama Surabaya timur mana? Timur mana? Ketika Pak Hasyim kapundut di Malang atau di Jakarta, orang Aceh boleh nggak nyolati goib? Kan jenazahnya di belakang. Jadi ini pentingnya ilmu. Pokoknya ilmu kamu percaya saja kalau jenazah itu tidak imam. Cuma kalau adatnya di kampung kita depan ya di depan. Ya sudah gitu aja, nggak usah. Terus kowe saking gobloknya, "Wih, ini syarat sah. Kalau nggak begini nggak sah." جاهل أنت berarti. Bodoh. Paham ya? Ini biasa aja. Paham ya? Pemenang mau kepala kok, dia jare Mustafa geger itu. Nak teng sirah itu teng pundi? Nak teng mriki? Utara. Utara, utara masalah. Ndase ning ndi Mas kowe? Kidul, mesti gitu ya Mas. Nak ke? Lor, ada deh. Mustafa cek gak terima kata sik gitu ora. Nak dateng mriki sirah teng lor gitu. Apa separuh-separuh? Lanang wedok. Gak nak lanang gitu. Gitu. Oh gitu loh. Nak sampean lanang? Lor. Nak teng daerah kula lor kabeh. Teng mriki alhamdulillah wonten lor, wonten gitu. Nah, cara kula ya ora masalah. Perkara ya ora imam mau wis. Ya tapi sing fanatik nggih kuwat. Wong kula niku wis kiai ini bolak-balik, nak teng daerah kula nggih enak lah, masih banyak orang alim. Nah, teng wonten. Kula nggih nate nyolati jenazah, sirahe iku ning lor. Keluargane kebetulan rada aneh, setuju sirahe iku ning kidul, ya jenazah lanang. Ambek mudin teng kula ora trimo. Kene mulai dhisik kiai kene iku lor terus, kok aneh-aneh aneh ning kidul. Jare keluargane, "Mboten, kiai kula kedah teng kidul." Lah kula calon imame, kula cek go guri. Padahal sing imami mengke kula. Aku terus tak omongi. Pun tek yang lor teng kidul, wong kula kaul jenazah kok guri wae roh, meneh trimo lor mbek kidul lha. Lah niku jenenge Gus Bak, pun sami napa. Meneh nek trimo salat lor mbek kidul, umpama jenazah kok guri wae aku roh kaule. Paham meneng deh. Lah mulane nek bantah aku ngenteni wae Takrib. Muin, Fathul Wahab, terus Hali. Bar iku golek kula. Mohon Gus imbang, mari berdebat, no. Tapi yang ngaji Mahali khatam wis bolak-balik, kowe cek latihan ya kamu. Jadi ilmu itu tetap penting meskipun tidak harus kamu lakukan, karena kalau kamu lakukan jadi fitnah, Rasulullah pun tidak seneng, karena fitnah itu Rasulullah tidak seneng. Sehingga kalau kamu melakukan itu di Indonesia maka hukumnya fasik karena Anda menjadikan fitnah. Tapi kamu harus tetap yakin bahwa jenazah di depan itu tidak syarat sah karena dia tidak imam. Soal nglakoni, tapi ora usah kecangkeman, iku syarat sah. Buktinya sekarang di Mekah kabeh jenazah ditakoni kamar mayat, padahal ada sholat jenazah. Karena kalau ditakok di depan iso bayangno kan ruwete musim haji. Ruwet ta ora? Indonesia kan gak ruwet. Wong imame dadi lakon ya pas iku, mayite dadi lakon pas iku, udah kok guri kan ya sakake kan. Jadi wong kudu mikir, karena nanti kalau jadi fitnah, haramnya itu bukan karena apa-apa, karena ini jadi nopo. Cuma kamu secara ilmu tetap yakin kalau itu tidak syarat sah. Ya, kamu harus yakin secara ilmu tidak syarat sah. Piye gak imam. Kalau bolak-balik nyolati jenazah. Kadang ya ono sing fanatik, nak wedok iku para bokong gitu kan. Nak lanang iku para sirah ya dekati napa jenenge? Ndak. Apa bunda. Nak sing fanatik ngoten, ana imam jenazah iku wedok. Lah imame iku menawa imam kadang kiai sepuh wis ora mikir nger maju. Ini dicekel di benerno. Nah, aku mboten nate kan sebab sak karep-karep. Tapi nak sing imam fanatik takok. Kan kadang nak kiai top kan kok di liya desa kan gak paham. Niki lanang napa wedok? Jalur bah. Ngatur posisi wau, napa dekati napa? Oh, bunda. Nak wedok dekati apa kan? Lah kan tau dadi imam lho. Terus sampai cah mati di salati rukin. Ino tenan yakin ya. Lah sing jaluk ora sepuro ora mesti disepuro Pangeran lho. Kula niku pun gadah jatah ngimami kathah, wonten tiang-tiang sepuh sing wis wasiat tau nak mati sing nyolati Gus Baha. Kula niku wong-wong ngel-ngel wong tenan wasiat kok eleke ngono. Ke alasane jare wong hafal Quran ngalim iso nyafaati. Kula niku entuk akeh. Nate teng pandangan niku wasiat ngoten ora kiai sepuh itu kula sing imam gara-gara wasiat. Wasiat elek iki jare wasiat ngel-ngel wong. Tapi kalau teng omah nggih kepeksa. Nak parek ya nak adoh ya mboten. Jadi paham ya, jadi ilmu itu di atas segala-galanya. Karena ini kita butuhkan. Andai kan tidak ada ilmu itu dicetuskan Imam Nawawi, maka dalam konteks Arab Saudi setiap jenazah harus di depan, kayak apa susahnya? Musim haji jenazah dipaksakan ke depan. Padahal yang mati banyak, misalnya kasus Mina, kasus nopo terowongan, kasus nopo krin. Coba tanyakan yang haji-haji, saat itu ada nggak jenazah dekat Sudais? Ada nggak? Sama jawab saja. Nggak ada, di belakang tetap di kamar mayat. Itu saya sering ditanya sama anak-anak. Lalu caranya sah gimana, Gus? Saya tadi kita butuh ilmunya Imam Nawawi. Memang dari awal jenazah itu tidak imam. Meskipun kita tidak akan melakukan itu di Indonesia, jelas benar mari fitnah. Tapi apapun kita sering melakukan itu di Indonesia, jangan yakin itu syarat sah. Makanya ilmu itu harus di atas segala-galanya. Ini ilmu nomor siji, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketika Allah mensifati zatnya, termasuk yang dikenalkan apa? Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama. Allah itu zat sing mulang. Jadi mulang sifatnya Allah. Lalu ulama kudu seneng mulang. Allah mensifati zatnya itu alladzi 'allama, zat yang mulang. Artinya apa yang diperkenalkan adalah Nah, sekarang banyak kiai itu lebih seneng ibadah timbang ilmu. Itu ya jane rodok musibah sajane. Tapi timbang dekne ora pati iso ilmu ya tok ibadah. Mau fatwa melingkar malah ndak karu-karuan. Tapi sebetulnya ilmu dengan ibadah itu harusnya dulu ilmu. Karena ilmu ini penting, yang mengawal ibadah itu ilmu. Karena itu sudah kaidah. Karena setiap amal bighairi ilmin wa a'maluhu mardudatun la tuqbal. Amalnya juga diterima. Ya, tapi saya berharap Allah Rahman, Agus muga tetap ditompo, keliru-keliru lah. Tapi tadi kamu harus punya kematangan ilmu yang mantap. Piye-piye nak jenazah iku ora imam, eling jenazah iku. Sehingga kita mudah menganalisis kenapa jenazah di Surabaya orang Jogja boleh sholat, jenazah di Jakarta orang Aceh boleh sholat. Padahal jenazah di belakang, karena memang awalnya jenazah tidak imam. Bon selesai kan, artinya barokahnya ilmu tadi kita bisa mengurai sekian muskilat, sekian kejanggalan. Paham ya? Meskipun itu tidak kita lakukan. Paham ya? Ya sama seperti tadi iddah. Yang butuh iddah itu nikah sohi. Kalau tidak nikah sohi gak ada nopo iddah. Karena sing jenenge iddah itu. Wong diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka iddahnya. Nah, padahal kata-kata itu tidak ada dalam konteks Nah, ya takrif iddah kan orang yang diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka untuk menikah lagi harus iddah. Nah, sekarang orang yang hasil hubungan gelap, terus takrifnya piye? Definisi ini. Masa kayak definisi ini, iddah adalah orang yang diceraikan suaminya atau diceraikan pacarnya atau diceraikan selingkuhannya. Goblok orang. Paham ya maksud? Lah iya, definisi iddah itu kan mesti melibatkan suami sah, baik karena dicerai maupun ditinggal mati. Paham ya? Ya, tapi kayak ora usah terus fanatik kula nggih mboten, kula ya iso wae salah. Cuma kemungkinan aku salah mbek kowe ku akeh kowe. Mulane sementara ya sanut ngono ae. Sampai ada bukti Anda lebih baik. Lagi mencabut dukungan gitu, lagi mencabut apa? Dukungan. Jadi eling-eling ya, pokoknya kula suwun ilmu niku di atas segala-galanya. Mulane sampean aja kaget nak Quran sekarang istilahkan kita ada Bani Adam, tapi napa, dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan syakur. Terus teng surat Yasin napa, wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Jadi kita-kita ini adalah generasi Nabi sinten? Nuh. Sehingga kita dikhitabi Allah dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh, bahwa kita ini dzurriyyah wong sing ditampung ning praune Nabi sinten? Nuh. Wadhkur lan ilinga sira Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Qala nalikane dawuh sapa Nabi Ibrahim liqaumihi maring kaum Nabi Ibrahim. Dawuhe u'budu wa wattaqu liqaumihi a'budu wa wattaqu. U'budu nyembah sira kabeh Allah ing Allah wattaqu lan wedi sira kabeh ing Allah. Maknane wedi Allah khaufu tegese wedi sira kabeh iqaba ing siksane Allah. Iki Imam Suyuti kuwatir, wedi Allah, mau wedi ku nak ketemu kan melayu, misalnya wedi gendruwo kan melayu kok gendruwo. Lah iku wedi Allah ora kok terus melayu saking napa? Allah, maknane melayu saking siksane Allah. Carane piye mlayune? Nggih lewat melakukan takwa. Jadi justru takut Allah itu malah harus mendekat kepada Allah. Zalikum ta mengkon-mengkono kabeh khairun luwih apik lakum kedhe sira kabeh mimma dibanding perkara. Antum kang te sira kabeh wa alaihi ing atase marupane min ibadatil asnami, yaiku nyembah berhala. In kuntum lamun ana sira kabeh ta'lamuna iku ngerti sira kabeh. Ngerti al khaira min ghairihi saking barang apik min ghairihi saking liyane khair. Maknane iso bedakno di sing apik, di sing elek. Innama ta'buduna mesti te nyembah sira innama ta'buduna. Anging pestine nyembah sira kabeh min dunillah. Kowe nyembah liyane Allah ghairihi autsanan ing pira-pira berhala. Wa takhluquna lan gawe sira kabeh ifkan ing kedustaan utawa barang sing akhire bodoni. Maknane taquluna. Tegese ngucap sira kabeh kizban utawa kadiban ing kebohongan. Annal autsana satemene pira-pira berhala iku syuraka iku pira. Syuraka Allah napa syuraka lillah? Lillah ya. Iku syuraka pira-pira mitra lillahi kedue Allah. Innal ladzina satemene wong akeh ta'buduna kang nyembah sira kabeh min dunillahi sanging saliyane Allah. Maknane barang utawa benda sing mbok sembah liyane Allah iku la yamlikuna. Iku ora miliki sapa ladzina lakum maring sira kabeh rizqon ing rezeki la yaqdiruna. Tegese ora kuwasa kabeh rezeki ento ngrizkeni sapa kabeh kum ing sira kabeh. Fabtaghu mongko golek sira kabeh indallahi ing sisi Allah atau saking sisi Allah. Kowe goleki ar-rizqa ing rezeki. Maknane tatlubu tegese goleki sira kabeh ing rezeki minhu sanging Allah. Wa abudu lan nyembah sira kabeh ing Allah. Waskuru lan gelem nyukuri sira kabeh lahu maring Allah. Ilaihi maring Allah sarasan turja'una den balekna sira kabeh. Pun niki masalah tauhid nggih kula terangno nggih. Dados wong nyembah liyane Allah niku diistilahno Quran wa takhluquna ifka. Kamu bikin kebohongan, nggih kamu bikin kebohongan. Ngeten nggih dalam ilmu mantek Quran ya. Ilmu mantek itu ilmu logika Quran. Mohon sampean saya kita bedheki. 1 tambah 1 kan 2. Nggih, ini bener ya. 1 ditambah 1 2 itu hakikat apa karena ada yang ngomong 1 tambah 1 2? Hakikat. Tapi kalau 1 ditambah 1 dijawab 5, itu hakikat apa enggak? Enggak. Cuma ada saja yang ngomong seperti itu. Misalnya wong bodoh atau cah cilik. Cah cilik atau cah bodoh ditakoki 1 tambah 1 piro, 5. Itu yang ngomong ada, tapi hakikatnya enggak ada. Begitu juga Isa, Yesus, darani pangeran itu enggak bener. Tapi yang ngomong ada. Sehingga setiap kalimat yang salah itu istilah Quran itu إن يقولون إلا napa كذبا. Atau istilah ning surat Kahfi كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Jadi kalau kalimat itu kok salah, kok dikatakan orang itu menjadi kalimat karena ada yang mengatakan, bukan karena kalimat itu menunjuk satu kebenaran. Tapi kalau kalimat itu benar, maka untuk menjadi benar malah nggak butuh kalimat, baik dikalimatkan atau tidak, tetap itu satu kebenaran. Misalnya begini, andaikan Allah tidak bikin manusia dan seisinya, Allah itu sudah Tuhan apa enggak? Sudah. Tanpa harus ada yang mengatakan Allah itu Tuhan. Makanya kebenaran sejati adalah Allah. Andai kan nggak ada manusia pun, Allah pun tetap Tuhan. Baik ada yang mengatakan Allah Tuhan maupun tidak. Tapi kalau berhala menjadi Tuhan, tunggu ada yang mengatakan, "Oh, berhala itu pangeran, Isa pangeran." Ada yang mengatakan, maka menjadi kalimat. Tapi ini menjadi kalimat yang salah karena hakikat Isa tidak Tuhan. Makanya disebut كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Maka menurut Quran itu kalimat itu ada dua. Ada kalimat yang menunjuk makna hakiki, yaitu kalimat yang benar, yaitu 1 tambah 1 2. Allah adalah Tuhan. Itu kalimat yang benar. Tapi perlu dicatat, kebenaran itu tidak butuh kalimat. Sehingga andaikan Allah tidak bikin manusia dan tidak ada yang mengatakan Allah Tuhan, tetap secara hakikat Allah Tuhan. Paham ya? Tapi kalau yang mengatakan Allah tiga, itu nunggu ada yang mengatakan Tuhan itu tiga. Berarti ada yang mengatakan Tuhan itu tiga, tapi tidak pernah menjadi hakikat Tuhan itu tiga. Makanya ada yang mengatakan, tapi gak ada buktinya. Disebut إن يقولون إلا كذبا atau كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Itu hebatnya Quran. Makanya kalau ada kesalahan, itu pasti karena ada yang mengatakan. Bukan kesalahan itu barang yang bisa wujud secara hakikat. Makanya ada ayat yang jelas sangat-sangat eksak. Dan itu ayat قل جاء الحق. Barang hak itu pasti ada. وما يبدئ الباطل وما يعيد. Jadi وما يبدئ lan ora tau dadi kawitan. Apa الباطل barang batil. وما يعيد lan ya ora tau balik. Jadi barang yang batil itu nggak pernah ada. Baik nggak ada dari awalnya maupun nggak ada secara periode keduanya. Sama saya kita bedai. 1 ditambah 1 5 itu pernah ada ndak? Nggak pernah ada. Tapi ada yang mengatakan. Tapi kalau barang batil itu selawasnya nggak ada. وما يبدئ الباطل. Barang batil itu tidak pernah bermula. Bermula saja nggak pernah. Nggak akan pernah lahir sampai kiamat pun nggak akan pernah lahir. Akan pernah terjadi nggak kalau Yesus itu Tuhan? Tidak akan pernah terjadi, baik dulu maupun sekarang maupun nanti. Tapi yang mengatakan ada. Itu disebut napa كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Tapi kalau barang batil jelas جاء الحق mesti وزهق الباطل. Barang زهق, barang batil pasti hilang. Mana nih hilang, normalnya enggak ada. Meskipun yang mengatakan ada. Paham ya? Jadi kita coba bantah Quran, jare sapa barang batil ra ono? Sing darani pangeran telu ya pirang-pirang. Maksudnya orang ngono, sing mengatakan barang batil banyak. Tapi barang batil itu tidak pernah ada. Paham ya? Mohon jelas ya. Jadi قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. Atau yang paling terkenal di bawah جاء الحق وزهق الباطل. إن الباطل كان زهوقا. Pasti barang batil itu bersifat sirna, bersifat tidak ada. Karena memang hakikatnya nggak pernah ada. Tapi yang mengatakan ada banyak karena kesalahan atau karena kebodohan. Jelas ya. Mulane kula bolak-balik matur, normale kabeh wong alim ku yo pinter balaghah, pinter mantek, pinter matematika, karena Quran itu ya matematikane yo ono, macam-macam ya ono. Semari bodoh terus dadi jimat ya. Maca Yasin khasiate iki, Tabarok khasiate iki. Dadi tobib terus. Ini kula ape tersinggung ya piye, ora tersinggung piye. Quran kok kabeh dadi napa? Khasiat. Sing paling ekstrim surat Ra'd. Nah, ono mati ra mati-mati. Wacana surat Ra'd insyaallah langsung. Nah, itu menyisakan pertanyaan fikih, termasuk pembunuhkah seperti itu? Karena penyebab. Kalau nanti takoki dokter, Gus, itu ada orang yang secara teori itu jelas mati kalau nggak dibantu infus. Itu kalau saya mencabut infus, apa saya pembunuh? Karena saya tahu kalau dicabut pasti mati. Padahal kalau nggak dicabut, ya 2 hari lagi mati. Cuma gara-gara saya melihat 2 hari itu kepanjangan, keluarganya nanti bayarnya banyak, tak cabut sekarang. Padahal nggak saya cabut pun 2 hari lagi. Aku cabut, ojo cabut dok, yang penting muka ojo cabut. Nggak, saya tanya, Gus, saya ini kalau saya cabut sekarang membunuh apa? Pokoknya ojo cabut. Karena memang yus, mulane sampai nak ana wong mati itu angel mati ini kalau maca surat terus ojo gelem, jangan yakin. Engko tetap ditulis Pangeran. Orang ini lama nggak mati, gara-gara Ruhin baca roet tak cepatkan mati. Maka penyebab percepatan adalah Kiai A. Itu tetap ditulis, Pangeran ditulis detail. Mulane kula termasuk kiai sing ra setuju. Nek ana mati angel wis ben angel kono. Gak usah wacana surat napa. Kula lho. Tapi ke atas yang macakno. Tapi nek kadang sing jaluk anake kurang, ayo wis wacana wae suwen. Tapi kowe gawe perjanjian mbek Pengeran, Gusti, kula namung maca lho. Tetep terserah jenengan. Jadi tetep ya Allah, kula tetep maca, tapi terserah jenengan. Tetep lama ya gak apa-apa. Jadi kowe ben gak tersangka napa? Yang paling repot masalah medik. Ya. Kulo niku sampai sekarang tuh bingung ya. Ada orang ya tadi bertahan kalau lewat oksigen atau lewat infus. Kemudian keluarga tidak kuat secara biaya atau medis mengatakan sing ra ono gunane, tetap nanti mati. Itu nyopot itu termasuk pembunuh apa enggak? Ya kalau sebagai orang alim ngertakok isem, ya pokoknya aja copot sampai mati-mati. Karena kita secara fikih masalah kan, kalau itu dicopot dan itu secara medis memang awal kematian, penyebab kematian kan ya tetap kita ini. Tapi barang ini pembunuh, ra mbok copot lah yo. Ya mati wis tua, wis akut, wis komplikasi. Kulo nu kan gak ada santri ke dokter kadang kalau sing ngaji kulo. Dok, rasah takok ngono, pokoke penting aja cabut. Itu pernah di Al Azhar itu jadi perdebatan. Ada mahasiswa itu. Zaman itu belum ada JPS ya, belum ada jaminan kesehatan. Itu kalau meneruskan infusnya itu satu minggu itu bayarnya sekitar 70 juta. Nelpon ibunya, teman-temannya, ini diteruskan apa enggak? Jadi ibu, enggak usah diteruskan, saya enggak kuat. Tapi ketika para teman-temannya datang ke dokter, itu enggak usah diteruskan. Ini pasti mati kalau enggak diteruskan. Kalau pasti mati, ada yang tanggung jawab. Akhirnya nelpon ibu, Bu, kita kita tidak ingin jadi pembunuh. Jangan tanya lagi ya. Pokoknya coba bahas niku. Akhirnya udah delek. Delek, akhirnya masih sesuai mau dokter itu. Dokternya apa nyabut iku mati, ra dicabut ra ono sing biayai. Akhir kancane dihubungi do delik perkara wedi. Sing cerita kula niku pelakune mboten. Jadi di antara solusi itu delik, nah, maksud kula. Delik. Loh iya, misalnya dicopot demi uang kan kamu tetap pembunuh. Takut bayar terus dicopot, kamu tahu akibatnya mati. Yang ngomong ahlinya, dokternya yang ngomong, ahli khubroh. Cara Mustafa ngalami ngono kan, mbok copot apa bar wis misalnya. Eh, copot. Cek drengkimu, Mas, kowe ngomong. Oh, rohen yang urip ya penting, ngawur. Ya delik wau cara kula nggih. Delik wau. Tapi bareng delik gang 3 hari dikabari wis mati. Penting ra melok-melok. Ya ora takok dokter iku mau mbok copot napa mboten, Dok. Pokoke sing penting delik. Karena memang fikih itu memang seperti itu. Fikih itu penyebab itu dihitung, ya, penyebab itu dihitung. Makanya di fikih juga ada hukum begini. Fikih yo lucu kadang. Ono wong begal ning Sahara. Sampeyan delok teng Bughyatul Mustarsyidin, ada begal di Sahara, di padang pasir. Oh, jelas begal. Terkenal misalnya, ma'ruf, bukan suudon, terkenal dia begal. Kemudian dia sakit. Kalau dikasih minum satu gelas dia hidup, kalau dibiarkan mati. Maka yang ngasih minum adalah menanggung dosa kebegalan dia setelah sehat lagi. Karena harusnya dia berakhir dengan mati, tapi menjadi hidup lagi gara-gara dikasih minum. Mulane jare Bughyatul Mustarsyidin, haram besar ngasih minum wong sing nak urip kok marai fasadin fil ardi, gawe kerusakan ning bumi. Mulane Sufyan Tsauri ku tahu ada aparat negara itu terkenal dolim. Saroti, Saroti itu aparat negara. Ono sing nerjemah polisi, tapi karena mesti polisi sebagai polisi itu. Tapi pancen pokoknya aparat negara, tidak usah terjemah polisi, cek tentara ora usah. Pokoknya saroti. Wae subuh niku terkenal dia tukang pungli, terkenal tukang pungli. Angger urip wis wong wis masalah. Jadi Sufyan Ats-Tsauri, ora usah gugah, tapi ini wae salat subuh ora usah gugah. Pangeran dekne ra salat ora apa-apa, tapi nak tangi ngrepotno wong. Jadi Sufyan Ats-Tsauri masyhur Sufyan Ats-Tsauri fatwane nek ana wong dolim turu ora usah apa. Kulo eling bapak, riyen kan sering teng Sunan Bonang, teng ngene Sunan Bonang Tuban. Ana preman-preman turu, ya mono digugahi mbek wong-wong ben do tangi wae subuh, jare bapak ora usah gugah. Malah nak turu ora iso apa-apa, wis ben turu wae. Tangi malah bulat. Itu ya ilmu di. Karena tadi Allah itu ngitung sebab. Kalau orang fasik tadi menjadi hidup karena kamu, maka kefasikan berikutnya Anda harus ikut tanggung. Apalagi orang ini punya track record nopo? Fasik. Sebarno wae. Tapi kira usah mateni. Ya meneng ae. Pokoknya aja muni terus anti kemanusiaan. Anti kemanusiaan. Justru kita ini pro kemanusiaan karena kalau dia hidup akan menjadi begundal yang membahayakan manusia. Orang mau berpikir aneh-aneh. Soalnya ada tuh lama, Dewi Buya, ora usah dikei ngombe, barno. Tapi nak sing terkenal fasik, oke, terkenal fasik, ma'ruf bukan. Tapi kalau iso fasik, iso ora, ada kemungkinan baik ndak ya kayak ngombe. Kayak ngombe ngono ora sadar kayak syarat, awas nak fasik meneh. Dan memang angel ya, masalah fikih yang mirip-mirip seperti itu memang angel ya, karena nopo ya, kayak iya, kayak enggak gitu. Apalagi kayak kasus anak Al Azhar tadi itu. Yang ngomong ibunya, "Saya tidak kuat kalau bayar segitu." Lah terus pundi, Bu, dicoplok napa mboten? Nggih terserah jenengan, Dik, kula pun mboten saged mikir. Bareng mahasiswane do ditakoki mbek dokter, "Ini gimana ini?" "Mboten ngertos, Dok." Bareng kula pikire riyen terus do delik. Angen-angen kok pinter solusine niku. Badhe kula tiru niku, kula anggere ana problem ora iso jawab ngene kok. Solusine ngene apa? Delik. Nggih mboten masalah, yang penting ilmu nih. Mereka penting roh ilmu. Nak terlibat nyoplok berarti terlibat pembunuh. Angel pancen iki nak bab-bab ngoten niku angel. Wis. Mulane saniki alhamdulillah wonten GPS, wonten macam-macam. Setidaknya nggak ada beban ketika ono infus terus menerus mergo dijamin GPS. Dan nganti mati kan gak apa-apa ditanggung GPS. Lan kula sering digugat kiai-kiai, "Cara jenengan, Bu, GPS itu halal tak haram?" Karena akadnya itu gak jelas, gurur. MUI kan tahu fatwa haram. Gitu gitu. Terus sesuai dicabut mergo akate terus GPS ngakadno semua yang urun berarti membantu yang nggak mampu. Sing urun diniati sedekah. Jadi ora perlu arep-arep aku bayar terus gak tau loro, kenaan sing loro. Loro kok kepengin. Tapi wong saiki pinter-pinter, bareng anake loro lagi daftar roh GPS. Mun agak loro ya ora. Nah, cara kula mboten haram lah. Cara kula nak jenengan mampu ya derek mawon. Niati sedekah, nak kira loro ya niat sedekah, nak kowe loro ya tau nganggo wong tapi barangmu ya dienggo wong. Tapi fatwa MUI cara kula nggih benar ya. Cara kula memang harus dikatakan haram. Tapi kalau semuanya niat menyumbang negara atau saudaranya yang apa membutuhkan, maka hukumnya halal. Jadi intinya itu mbok ngomongno halal wae. Tapi masalahnya wong sing medhit itu ya akeh, jare kadang-kadang malah alup-alup, wis bayar suwi kok gak loro-loro. Jadi rugi. Sehat kok nopo? Rugi. Memang niku jadi masalah, tapi cara kula baru kayak GPS itu gak ada kekhawatiran mau infus coplok barang dulu. Kula kan mergo kan gak khawatir lama kan karena ada yang nopo nanggung. Sama setuju GPS apa mboten? Setuju mawon nggih gampang nggih. Maksudnya setuju itu tidak harus terus melok GPS, penting aja muni haram. Dulu kan pernah difatwakan MUI haram, kemudian dicabut fatwa itu. Karena di GPS akadnya dibenahin, yaitu akadnya bukan ijaroh atau bukan bai' akan mendapat fasilitas kesehatan, tapi kalau niat nopo sodako. Sehingga kalau kita tidak pakai, biar dipakai saudara kita yang membutuhkan. Kalau kita yang pakai, kita menerima sodakohnya saudara kita. Paham ya? Artinya dilatih seperti itu, kita sebagai bangsa dilatih seperti itu, saling mengikhlaskan, saling meridokan. Meskipun ya kadang hakikatnya tidak fair tadi, Anda urun sudah 10 tahun nggak pernah sakit, ono sing melok GPS lagi satu bulan, loro gak mari-mari. Berarti ini kan habis banyak. Kowe ora tau menghabiskan. Ya, tapi nek kowe rugi kan lucu tuh, wong sehat kok getun. Paham ya, tadi cara kula ora usah napa, ora usah berlebihan, guys, biasa mawon. Jadi nak nyembah liyane Allah atau melakukan kesalahan disebut وتخلقون إفكا. Kamu menciptakan kesalahan. Karena kesalahan tanpa diciptakan manusia tidak pernah terjadi. Karena hakikat kesalahan adalah tidak ada. Oh, oke. Fakta Tuhan tiga ada enggak? Enggak ada. Fakta berhala atau Lata, Uzza Tuhan ada enggak? Enggak ada. Berarti hakikat kesalahan enggak pernah ada. Tapi yang melakukan kesalahan ada. Maka Allah menyebut وتخلقون إفكا. Kamu yang bikin satu kesalahan. Yang harusnya kesalahan itu dalam hakikat tidak ada. فابتغوا mongko golek sira kabeh عند الله ana ing kersane Allah الرزق ing rezeki اطلبوا tegese golek sira kabeh. إن الذين تعبدون من دون الله iku لا يملكون ora miliki sapa wong akeh لكم maring sira kabeh رزقا ing rezeki لا يقدرون tegese ora kuwasa sapa wong akeh. أن يرزقوا yen to rezekeni sapa asnam كم ing sira kabeh. Pokoknya berhala atau siapa saja yang kamu tuhankan itu tidak bisa memberi rizki. فابتغوا mongko golek sira kabeh عند الله ing kersane Allah الرزق ing rezeki. اطلبوا tegese golek sira kabeh ه ing rizki منه saking Allah. واعبدوا lan nyembah sira kabeh ه ing Allah. واشكروا lan nyukuri sira kabeh له maring Allah. إليه maring Allah sarasan ترجعون den balana sira kabeh. وإن تكذبوا lamun mendustakan sira kabeh تكذبوا tegese gorono sira kabeh ning ingsun يا أهل مكة he penduduk Mekah. Di zaman itu kan penduduk Mekah, jadi khitobi tiyang Mekah. Tapi hakikat khitobi Quran nggih semua manusia إلى يوم القيامة. Mriki أهل Makkahnya di konteks saat itu, pada konteks saat itu tentu yang dikhitobi adalah ahli nopo Mekah. Tapi Quran yang untuk semua إلى يوم القيامة. فقد كذب mongko temen-temen gorono sapa أمم pira-pira umat من قبلكم saking sedurunge sira kabeh من قبلي saking sedurunge ingsun. وما على الرسول lan ora ana wajib ing atase rasul lan ora ana iku wajib ing atase rasul إلا البلاغ kecuali utawi nyampekno المبين kang jelas. Ya, apapun penolakan mereka, yang penting kita sudah menyampaikan. أي الإبلاغ tegese nyampekno البين kang jelas. في هاتين القصتين iku tetep ing dalem ikilah cerita loro. Cerita tentang Nabi Nuh, Nabi Ibrahim تسلية. Utawi ngerem-ngerem utawa ngekei nasihat sing ngayemno. تسلية nu maknane nasihat sing ngayemno للنبي maring Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم. وقال تعالى أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق itu. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده.